Wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Rinenggo manis aruming pambudi. Pradapa murih rahayuning sedya, marsudi murih rahayuning budi. Karana luhuring budaya minangka ukuraning jiwa Jawi. Winantos agung pakurmatan kunjuk wonten ngarsaning para pundhen sesepuh, pini sepuh, aji sepuh. Ing sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur luhur. Ing pantes lampun tosin darsana. Kunjuk wonten ngarsaning para alim, para ulama, para kiai, hajah haji. Ingkang rinten pantaran ratri tansah sumanding pustaka suci wahyuning Ilahi. Kamangka panutan kiblat manembah wonten ngarsanipun Gusti Kang Marabengrat. Datan katalumpen pangemban-pangembating praja satriyaning negari. Mliginipun ing ngasta songsong agung wonten ing laladan Dukuh Pengkol, Desa Kawengan, Kecamatan Jepon, Kabupaten Blora. Semrambah sagung para rawuh kakung Sumena Putri ing dahat Kalingga Murda. Sewu lepat nyadhong duka. Bebele kula sampun cumantaka ngadeg wonten ngarsa panjenengan nunuji hawit mugi dawuh ingkang hamengku gati nuji Bapa Sumarna dalasane Buyar di Sagotrah Kulawangsa inggih kalegahan netepi darmaning asepuh miwaha Suta Mahargya Siwi putra putri kinasih Diah Ayu Jelita Novitasari inggih sampun jinadukrami kalian Bagus Dedi Susanto. Kamangka putra panjaluk kinasih Bapa Taji Delasan Ibu Paniti ingkang mijil saking laladan Dukuh Kayen Desa Sambong Rejo RT sekawan RW 3 Tunjungan Blora. Kadhe mekaten keparenga pambiwara ngatur kenurut roncening adicara siang kalenggahan. Inggih sampun rinumpaka rinantang dening kula wangsa. Ker mangke amurwakaning legasing sedya pinangka pambuka. Kalajengaken nuninjih ngengeti wedal ingkang sampun piniji. Pangging sirat maja penganten kekalih Diah Ayu Jelita Novitasari kalian Dedi Bagus Dedi Susanto. Miturut catataning adat Widi Widono ingkang sampun kepareng lumampah wonten ing laladan Dukuh Pengkol Kawengan Jepon Blora. Kepareng mangke kapratesaken saking kadang-kadang joglo rias dekorasi. Purnaning adicara pangging sirat maja penganten robongan jangkep ing madyaning pawiwahan. Sawanipun sundakaning lampah kirap ingkang setunggal nuninjih mangke minangka cucuking lampah Diah Ayu Nensi ingkang mijil saking laladan sepuh. Paripurna kirap ingkang angka setunggal kepareng mangke atur pasrah parapi saking keluarga ageng Bapa Taji Ibu Paniti sigra katampi saking keluarga ageng Bapa Sumarna Dalasan Ibu Yanti. Kirap ingkang kalih mangke ugi kapertesaken kadang kula Diah Ayu Nensi minangka purwakan purnaning adicara siang kalenggahan mbok bilih sampun paripurna pratandha yen to sirat maja penganten kekalih sampun kakani tumuju wonten ing sangajenging kori pahargyan nuninjih nguntapaken konduripun para tamu. Para lenggah kakung Sumena Putri minggah mekaten ratapan adicara ing sampun ranantam mugia para tamu nderekaken wiwit saking Purwa Madya lan usananipun nuwun matur nuwun. Sagung para temu
Kakung Semrodri menggah penggaden Ratamana Dijara wonten monggo kebareng amarga wakari lekaseng sedya buka wiwaraning suka kadhi maha seseringan umul kitab liridho ita ila fi safaatin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur nuwun mugi kanthi suratul Fatihah wayuhan siang kalenggahan sepi ing panggoda. Wonten kepareng lumadining tata acara pangging sirat maja penganten kekalih miturut satataning adat widi widana wonten ing laladan duka bengkol kawengan Jepon Blora. Sampun siaga samaodayanipun pangging sirat maja penganten kekalih binarung swaraning perat donggo ingkang hambabar cantuka munya wonten ing salebetipun warih. Nyondonga pangestu sagung para lenggah nadyanto kanthi pinarak kanthi ngucap bismillahirrahmanirrahim. Sampun dumugi wahyaning mangsa kala dawuhing sirat maja penganten kekalih ninjih Diayu Jelita Novitasari Kiran Bagus Dedi Susanto ana tepi lilo jaring para kina kang sampun jinanji ing ngawiyat sampun jumangkah sirat maja penganten putri saking kursi rinengga jumangkah lon-lonan kakandhe jeneng Rama dalasan ibu datan saranta sirat maja penganten kakung jumangkah tumuju wonten ing sasana panggih halonang indriya lumaksana saya cedhak saya cetha saya caket saya ngalelo sampun dumugi ingkang tinuju kumlawe astanira tukar balangan gantal ingkang winastan gondang kasih gondang tutur padataning busana sigra mratiti sager wacara pangging sirat maja penganten sakarana hamprapekyan 3 wonten sak caketing bokor kencana minangka wadheng ranu padha lho cacane lo sirat maja penganten kakung ugi sirat maja penganten putri kamrapekyan 3 sigra antiga kaedah pecaingan 3 mabyor minangka wiji kang sejati gumelar wonten ing alam padang ya alam bebaran agung sigra hanjengku sembah kalbu sirat maja penganten putri estring kalih ampung kepareng badhe ngijiki samparanipun keng raka garwa sutresna kambang kumambang sekar triwarna wonten ing salebeting bokor kencana menuju sekar mawar sekar melati saha sekar kanthil yen to winawar tembung manis lewat kedaling lati mugi tansah kumandhel kandhel wonten ing sak telenging nala paripurna nggih nyungiji samaripun keng raka sigra sirat maja penganten kakung hangan jumeneng penganten putri menika ingkang westanan upacara junjung derajat rekalenggan sirat maja penganten sampun kepareng ajawat asta panataning busana ingkang asta syarat sarana pangging sirat maja penganten kekalih angasta iker uker utawi panjang ilang wujudipun dumados saking janur kang namekat bokor isinipun sekawan isinipun
jajan pasar dalah cok bakal Wardi kang sinandi sirat pojo penganten kekalih wiwit kalenggan sampun sinengker ing taline ngakrami ugi ngasta Kendhi Pratala isi toya wening kasuntaning Bantala tepung gelang kaping 3 bebasan wiwit kalenggahan sirat mojo penganten saringgit wis pinesti minangka jatuh kramane ya jodho sejatine kaubengaken ngastanipun penganten kekalih ambal kaping 3 minangka sasmita sangkan paraning dumadi purwa madya lan usaranipun jumangka sirat mojo penganten putri wonten keringipun sirat mojo penganten kakung sigra sinekepan sindur ingkang warni rekta lan seta menika warnanipun upacara sindur binayang upacara sindur binayang kadi tumurinipun Sang Alaras Maya upacara sinduran ingkang Rama minangka pangarasaning lampah sigra nuntun jumangkahipun sirat pojo penganten sarimbit tumabaing padha nut wiramaning pradangga bebasan sakedap anoleh ngerik sakedap noleh nganan ngemusura sapa bilih anuntun wonten ngasaripun sirat pojo penganten putra kekalih mugia ing madyaning bebrayan sirat pojo penganten kekalih wani ing bebener wedi ing kanistan sampun dumugi ugi ingkang pinuju sirat pojo penganten kekalih sigra hadatepi dharma kawistara ingkang Rama pinarak wonten madyaning sirat pojo penganten kakung saha penganten putri sigra hamangku ingkang putra penganten kakung wonten jengku sisih kanan wondene penganten putri kapaku jengku sisih kene upacara bobot timbang upacara bobot timbang ngemu suraos datan beda-bedakaken atawis putra mantu lah putra priyangga sedaya kaku kadaku minangka putra pribadi paripura anggenya upacara bobot timbang sigra nyanggakaken ngaluhur sirat pojo penganten kekalih ingkang winastan upacara tanem jero kasengkaken ngaluhur minangka raja sedina ratu sedalu panantening busana nuju minangka sohipun saking Sanggarias joglo dekorasi ingkang mijelas ing laladan kawengan sigra mratitisaken pinaripun sirat pojo penganten kekalih lumadhening tata acara upacara upacara kacar kucur tampa kaya tanggap ing sasmita panataning busana ing mratitaken upacara kacar kucur tampa kaya iki dumados saking tilam lampus
sinulang suket Kalonjana ingkang isinipun wosene nggih beras kuning kacampur arta receh minangka pralambita mbok bilih Sirat Waja penganten kakung kang nggadhahi tanggal jawab papan sandang pangan wonten asaripun Sirat Waja penganten putri kasuntaken wonten pangkonipun Sirat Waja penganten putri datan wonten ingkang kacicin minangka pratandha bilih Sirat Waja penganten putri wanadya kang gemi Nastiti sedaya pikoleh utawi sedaya asil makarya ingkang sampun kaparingaken dening Kang Garwa gemi hanggenya hang lampahi wonten ing madyaning Beberan Agung sawetawis katitepaken wonten ngasaripun Rama dalasan ibu sabar kepareng paripurna anggenya sowan wonten ngarahipun Rama dalasan ibu nuniji Bapa Sumarna dalasan ibu yang kaparang Sirat Waja penganten sarimbit pinarak lenggah wonten ing sasana pinajang sigra abdi sutresna suwan ngabiyantara wonten ngasihipun Kang Raja Sedina Ratu Sedalung pangasta wujudipun dedaharan upacara dahar walimah dahar sesarengan Sirat Waja penganten kekalih dahar walimah dahar buga jenar buga wis ngarani daharan jenar warni kuning minangka pralambita mbok bilih mugi anggena Sirat Waja penganten sarimbit mangun bali wisma slamet datan wonten rebet rahayu ing sami dinemu wonten kepareng wonten ing salebetipun daharan wonten raos ingkang pedes wonten raos ingkang manis saha raos ingkang asin menika tawaranipun pralambita mbok bilih nglampahi wonten ing Beberan Agung tartamtu maneka warna kahanan badhe kalampah nyawijining tekad rasa tresna karya lan karyane satemah rahayu rahayu ingkang sami tinemu halo nanging driya dulang-dulangan kebaing pangati-ati lah menika tawarane wis nyawiji tekad rasa katresnan Sirat Waja penganten kalih Dia Ayu Jelita Novita Sari Bagus Dedi Susanto paripurna nggih dahar sigra katuran unjukan tirtawening minangka pralambita mugia sadengah pakaryan Sirat Waja penganten kekalih tansah linambaran meneping kalbu weninging manah sedaya hamung ayu ayem ugi tentrem tertawaning ugi pralambita hamuk bila mugia Sirat Waja penganten kekalih anggenya lelomban wonten ing samudraning Baragung tansah nggadhahi watak prasaja datan neka tansah sungguh kemonten ing ngarsanipun Gusti kang marobeng dumadi mugia Sirat Waja penganten kalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Sampun kepareng paripurna anggenya hangunjuk
Sang Ratu Sedalu Raja Stina Sirena aja pengantin kalih datan supe datan lali sing nata ngengkir jiwa lan ragane kadhewaken Sirat Mojo pengantin kekalih halut cacanela kepareng badhe sowan ngabiyantara sumungkem wonten ing papadaning Rama Dalasan Ibu. Laku jengku sesedokan seninggalih amung kepareng sumungkem wonten papadaning Rama Dalasan Ibu. Kanjeng Ibu Bapak kula ingkang putra jelita ngandhi garwa kula Raka Mas Dedi Susanto kebareng sowan ngabiyantara wonten ngarsa Bapak Ibu nyuwun donga pangestu donga panjenengan satemah kaijabah dening Gusti Kang Morbeng dumadi tanpa donga pangestu panjenengan Bapak Ibu kula saged menapa nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula putra ing dereng paring remen panggalih panjenengan kapara malah kula asring damel suwa damel gelo ati panjenengan Bapak saha Ibu kadang ngaten kasoaken donga pangestu panjenengan anggen kula badhe mangun bale wisma kirana Raka Mas kula Dedi Susanto Kanjeng ger anakku banget tak tresna tanpa kowe njaluk pangestu tanpa kowe nyuwun donga marang Rama lan Ibu ora yer yen Rama lan Ibu ora paring donga pangestu wonten ngarsa wong sak kloron jur kowe wong wadon kudu manut bangun miturut karo gurahimu yo nggih rukun agawe santosa satemah anggonmu mangun keluarga ayem tentrem tan kendhat Rama lan Ibu anggone paring donga pangestu marang kowe putraku sakloron kang bangkit tak tresnani muga enggal antuk talining akrami mugi enggal antuk momongan pratima kang bangkit tata jalma kang wujud putra putri ingkang soleh lan solehah yer muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah bagya mulya donya tebeng akhirat wis yo nggih sampun kepareng lulus rareja anggennya ngaras padha dan ngarasipun Dalasan Ibu sinendal ing nala Rama lan Ibu dirupi sampun sinekepan wonten ngarsanipun keng putra penganten kekalih paripurna lulus rareja mangke kayuanan sahyane
Sagung para lenggah kakung Suraputri ingkang dahat kalingga murdaning akrami sampun kepareng paripurna panggih sretaja panganten wonten kepareng foto pangeston mangke kapartesaken saking kadang-kadang media Tama syuting profesional nggih kaparwakan foto pangeston saking Romo Dalasan Ibu. Wonten kepareng matur mobil sowan ngabendra kula wonten ngarsa handika sami. Nggih mugi dawuh panjenenganipun ing ngampeng Kugati Bapak Sumarno Dalasan Ibu Yarti. Iki midalem ing Dukuh Pengkol Kawengan RT Sekawan RW 3 Jepondoro. Sinengguyung saking kadang-kadang joglo dekorasi Pandayawara sound system saking Putra audio wijil saking Salih Rembang wondene pameti ing gambar saking kadang-kadang foto syuting media Tama wijil saking Boketa Tunjungan. Wonten kepareng ugi mangke minangka kadang-kadang panglipur saking kadang-kadang Tri Manggala Budaya TMB. Nggih. Matur sembah nuwun tujune disaluri. Nggih kepareng monggo sagung para lenggah para rawuh ingkang sampun dahat kinurmatan sinambi anggeran atulaksana tatah dicara kepareng monggo anggeran kahapi samudra mriki sampun kasamaktaken dening para kadang-kadang pramulati sawetawis foto mangke kapratesaken saking kadang-kadang media Tama wonten Romo Dalasan Ibu ugi para kadang sawetawis mangke kasidet upacara kirap ingkang kaos tunggal nggih menika kirap Ganarendran. Wonten kabar kemangke ingkang badhe minangka pangarsaning lampah utawi cocok lampah sampun sowan wonten ngarsa handika nuju mangke Diah Ayu Nancy yang bijil saking Laladan Cepu. Nudiji foto pangeston sesi ingkang angka setunggal mbok bilih mangke Romo, Ibu, Yang Putri, Yang Kakung ugi mangke mbok bilih Kang Mas Mbak Yu wonten kepareng para pangombyong para tanggita palih mbok bilih mangke ngersakaken foto saged foto mangke wonten foto sesi ingkang angka kalih. Boleh mangke foto sesi angka setunggal mobil sampun paripurna saking kadang-kadang media Tama ugi kepareng Asung Sasmito dhumateng kula nuwun.
Nggih, sebat malih foto pangeston kaparwakan Rama Ibu penganten putri, Rama Ibu penganten kakung. Kalajengaken Mbah Kakung Mbah Putri, Bu bilih saking Kang Masipun, Mbak Yu, Bu bilih saking adikipun. Nggih. Sawetawis menika mangke foto pangeston sesi angka setunggal. Bu bilih foto salajengipun saged kalajengaken ing foto sesi ing angka kalih. Ngaturaken kumanawuh ing tanpa pindan para rawuh ingkang tuhu bagya mulya kasemanggaan pinarak kanthi merdekaning panggalih sinambi rahabi napa ing sampun kaaturaken. Paripurna foto pangestan ingkang setunggal ndungkap kirap kasatri kanarendran Indonesia kirap ingkang angka setunggal mbok bilih kunjuk kadang kula nensi keparang syaga ing karya. Sang Padesigra nata baris nyawiji kumolong dampyak gumrekut hampae binarung krapyak hatang agati kumalarnga bagi soraknya kumuro miyak korining bale winangun